wonten dawuh tinimbalan Kanjeng. Winantu basuki suwanmu ning ngartani. Pikantuk buka pangestu panjenengan. Suwan kula wonten pendhapi. Kertosana boten manggih alangan setunggal praja. Namung suwun kula katur pinanggih. Ingsun tampa bali pangestu ingsun Siratama. Kebat anggen kula nampi mugia saged nambahi teguh kayuanan. Coba panjenenganku mundhut pirsa. Ngerti sliramu lan kabeh para prajurit tak dawuhi supaya sowan ing pendhapa Kabupaten Kartojo. Duh Kanjeng Adipati jimat pundhen kula babar pisan kula dereng mangtos menapa wigatosipun panjenengan dalem nimbali kula dalah sedaya para prajurit marak kersa dawuh. Nalika aku suwana ning Mojopahit ora mung widyaku nanging kabeh perenganing Adipati Brawetan. Sinuwun Prabu Brawijaya arsa wisuda peranganing Adipati kang minangka diangkat dadi badal wakil dalem. Sinuwun Prabu Brawijaya dawuh kalamunanku kang diwisuda dadi badal wakil ratu ing Mojopahit. Sakmangke panjenengan dalem kangkat minangka badal wakil ngersa dalem Sunan Prabu Brawijaya ingkang parikedak nindhi sedaya para bupati wonten ing Brawetan. Kula nderek remen Kanjeng. Iki ora mujudake kanunggahan, nanging mujudake kewajiban sing ora enteng. Kalamun ana peranganing Adipati Brawetan sing nedya wani panguasane Sang Prabu Brawijaya, aku keng supaya ngrampuni. Panjen menika boten lepas menapa ingkang dados sabda pangandika panjenengan. Menika mujudaken jejiban ingkang amrat. Jalaran menawi wonten satunggalipun Bupati Brawetan ingkang nedya njungkeng kawibawan tanpa panjenengan ingkang kedah saged ngrampungaken. Menawi mboten saged tartamtu badhe nampi duka saking saudara. Mulane panjenengan mundhut sliramu sing gedhe tanggung jawab. Aja nganti wong-wong Bupati Brawetan gawe geger lan gawe unang ing Mojopahit. Aman sendika aman kalayan kula ingkang suwarga. Aman. Niki sinten niki? Lho, Patih Ronggo. Mas Patih. Ya, Brang. Ya. Amit nggih. Yayi Pilorwojo. Kang Mas Rogonot Sumengko pengawak bojo. Suwanmu ing Kertosana. Ora tur detala luwih dhisik. Marang saderepun kadang mati
langkung rumiyin sungkem pangabekti kula tunjuk Kang Mas. Tak tompo gawe suka gembiraning tunggali Kakang. Ora lewat. Panestune Kakang tampan. Sangat anggen kula nampi dadosaken daya kekuatan pun kadang kula. Iya. Kang Mas Ragana Yai. anggen kula minggah wonten ing pendhap pinanggih Kang Mas Kertoso. Jalaran wonten kawigatosan ingkang badhe kula aturaken kali Kang Mas Ragana. Yen pancen kawigatene kuwi wewadi, ayo derek pun Kakang mancing ana ing Pindarman mengko mirunggan lan Kakang. Boten kawigatosan menika kenging dipun pinangan sedaya nayaka wonten ing Kertoson. Coba njal matur cek men pun Kakang ngerti ya. Makabaran ingkang kula tampi kabar sampun sumebar menapa leres Partisara layang pikukuh sak menika ingkang ngasta Kang Mas Ragana. Yai Pelor Wojo. Pancen ora kleru sing kok aturake. Kalamun pun Kakang diwisuda dadi badal wakil ratu ing Majapahit. Saestu belum Kang Mas Ragana Yai Pelor Wojo. sampun kapiji pinangka badal wakil ratu wonten ing Praja Majapahit. Malah kapur nampi layang Partisara nopo sampun dipun penggalih langkung rumiyin. Yo kene ora. Jalaran kula kinten Kang Mas Ragana anggenipun nampi Partisara menika boten pas lan boten trep. Kula kinten Kang Mas Ragana boten kuwi ngesu sedaya kadang dipati Brawetan Kang Mas. Wonten salah satunggaling dipati ingkang kalangkung saged lan pinitaya wis suwi sedaya kadang dipati Brawetan nanging dite Kang Mas Ragana. Yai Pelor Wojo duwe penganggep kalamun pun Kakang ora kuwowo ngesuwi perangane Adipati Brami. Menika leres Ana Adipati ki luwih kuwowo. Ngesuwi Adipati Brami. Yurso pengen ngertos Pelor Wojo kula ki abang kowe Yai Pelor Kang Mas Ragana yen pancen sliramu kedereng gregem Partisara minangka wakil ratu ing Majapahit yen matur utawa nyuwun aja karo pun Kakang. lajeng Ayo tak kanthi munggah ing Pendopo Majapahit ngadhep ngersa dalem Sang Prabu. Kalamun Sang Prabu Durjana marengan pun Kakang masrahke Partisara. boten sisah karaya-raya wonten ing Praja Majapahit. Partisara sak menika ingkang ngasta Kang Mas Ragana. Iya, Pramila Partisara kula suwun Kang Mas. dadi sliramu sok Cetanipun pun Kakang Partisara supaya tak pasrahke marang sira. Nggih, Partisara wal sokastane pun Kakang barengi pecating datang Pelor Wojo. Mikir Sabar. aja kok sampe yen kowe arep weruh ing Pendopo Kertosana ana udan nanging ora udan banyu, udan getihe pelor. datang mikir Jamal. Sabar, tenang. Mikir Tenang, meteng ngono sing lanang. Hai. Ampun. Amin. Niki lho medeni wong kok sabar, mbon sepuh.
Ampun ngamukan. Alah yo. Alah monggo katuran lenggah. Kula niku nek enten tiyang gelut kula wedi. Kula niku nek enten tiyang padu kula ndredeg. Niki wau anggenipun rembakan wiwitane adem dadi anget, anget dadi panas, panas dadi gelut. Ampun nggih. Lah, niki ngeten. Kula niku manggon tengah-tengah. Karepmu boten bela sampean, nggih boten bela Pelorwojo. Manggon tengah-tengah. Ben boten jogeger. Kita perkarane Ndoro Pelorwojo nyuwun Partisara. Jalarane pancen kuwi. Lah, Partisara sing asta sampean. Iya. Pakir Ratu niku kewajibane abot lho. Sampean pun 10. Pakir Ratu bayarane mboten pati akeh. Sampean yo wis sugih. Sakniki ngeten. Partisara disuwun Pelorwojo. Kok nganti sampean kukuwi iso-iso Pelorwojo ngamuk. Yen ngamuk? Wah, nek Pelorwojo ngamuk medeni wong. Kowe kok iso matur. Lho Pelorwojo niku wong jaduk blekujuk, dogdeng samalajeng otot kawat balung besi kulite seng. Pelorwojo bacok mlorok gedhe medhit tumbak laka-laka. Wonge mentala, wonge kejem. Ndek esuk niku, ndek esuk mangan pitik mentah telu. Pelorwojo. Enten to. Kowe kandhani piye? Jare Pelorwojo wong jatuh. Nggih. Lho mangan pitik mentah telu iki. Rodoni. Nggih, ben wedi. Ngono. Timbang perkara Partisara mawon marai geger, sampean ketemu musuhe Pelorwojo medeni wong. Cara kula dadi sampean, Partisara diparingke Pelorwojo. Plek. Aman. Le. Kene apa boten? Dadi ana kaya ngene iki kowe manggon tengah-tengah. Nggih. Ora mbolo aku, nggih. Ora mbolo Pelorwojo. Leres. Perkara iki ben ora dadi rame. Partisara tak paringake Pelorwojo. Ngaten ngene iki kowe ra tengah-tengah, nanging kowe mbolo Pelorwojo. Cetone kowe mbolo Pelorwojo. Nggih. Kula niku sakake sampean. Ora sambo kelasi. Ngelingke sampean ora lali. Saestu? Iya. Nek nganti Pelorwojo ngamuk, tanggung jawab tak adepi. Wani tenan? Wani karo Pelorwojo. Opo alah, mati. Ngancam. Kowe ngancam arep mateni aku ya. Ngancam arep mateni aku. Boten. Dion. Panjenengane angel. Gres gak tinggal wong Kang Mas Rogorot Pelorwojo. Partisara digolongke Pelorwojo. Partisara wal saka astaku barengi pecating nyawaku. Partisara ndika kuwi Tak kukuwi. Kartosara kodal. Cedhok Pelorwojo ora sarujuk kalaman aku. Diangkat dadi bandar wakil ratu. Ojo kowe sing ngadepi mundak ndon galeni. Keploi saka mundak jangkae. Ora susah ngambali kowe dhewe. Lamun iki dina kowe kabeh bakal maju ning medan logo kang sewu. Siagake sanjata, tombak, sembareng, pedang, lan sak panunggalane uga titian kanggo Kanjeng Adipati. Yes, doakan dawuh. Maju. Wah.
kabeh para Kangkawa. Sedya makarya. Mesti sanjata lumaksana magita-gita. Tanjo!
Wong ora tak undang. Aku sing ngomong. Berarti ada semacam. Maca ngono. Tenang. Oke. Woi. Woi. Sopo semacam. Sopo? Sopo. Langsung. Sopo? Semacam aku sopo. Karo iki lho. Halo. Eko. Kene. Kena rawa kowe. Lho, Ngenang ini. gatel cuk munyo. Salah. Semacam aku sopo. Aku. Sajane nyentak-nyentak kowe iki. Kene. Macan aku. Yo. Kowe. Yo. Kowe tenang. Yo. Alah, yo weh. Woi. Ini tak gojo mentul lho, Pak. Aku kementil kowe iki. Terutuk. Hei. Kamu trimo ya wis. Kowe wani apa ora? Arep pakai. Yo. Wani. Las dalah. Kowe ora wani kok tengah. Lah iki. Pinggir. Oke. Gambir rusukan. Oke, belum. Wih. Balane caci cilik. Sikat kan. Ini iki ya paling gak enak. Nek ana wong seneng kok sirik ora karuan. Iki lho sirik ora karuan. Ongkek matamu ngono. Ongkek. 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 Lambene lho, ongkek. Telek. Duh. Ora ongkek. Ongkek. Apa iku? Ayo. Woi, musuh aku. Katamu. Saiki wani Besok iso wani. ning karo kowe. Ah! Kowe. No. Lho, arep sapa? Karo kowe, karo kowe. Karo kowe. Sapa? Oke, Mas. Bebasan musuh. Cek. Betul kan bisa ora-ora. Ya, soalnya. Iblan. Aja tenanan. Kamu ini tenanan nih. Lah kok beja-bejanya gampang video. Siapa ora? Cek. Tapi mau bature kok. Ini mau ditoprak to. Kamu ora mesti iku sakjane ku. Sakjane gelut. Aja lanang nyolok Sapu dobrak-dobrak tau. nek ora kecil ora apa. Kau mau yang cilik gede awak. Nek wani wani Mas. Langsung
Parno Gurpo. Lho, aku ora urusan kowe. Apa? Kowe ku lho. Sajane. Ayo. Ayo. Siap. Kayunya udah dicoblok. Ayo, ya kan? Ada bi, dikerok. Milih. Kowe apa aku? Manut. Wes sik. Karo kowe? Gak. Sawo. Aku tidak ada. Mati kowe. Sapa? Aku Yo. sing tuwa pisan.
bejomu cah piye? Duk, tujuku kabeh kok. Allah, kejelas. Ya kancane kok, Kang. Gage. Batalku. Iya, Mas. Jalo. Ora, Mas. Oke. Monggo mergawe no. Maca mergawe ya. Pokoknya perkosaan lagi. Yang belakang lo. Mau. Ini kilo. Ini kok aku di jero. Jero kok semut. Apa Dion? Ini Pak. Dingin anyep. Anyep deh. Piye sawani? Ojo wani nek kepungan. Oleh kawan aku, pengen jandon, aduan kawan aku. Ayo, tabran. Wong Kertosono. Tapi yo, Tak akoni kawanananmu nanging sing mbok tantang iki sapa? Iki Senopati Praksaka Jombang yen urung jebabah nganti pani lemah ora bakal semikir. genep kabeh 10 Senopati Jombang ra bakal nampik patane musuh. Isa wani Raden parat sik barbat ya. Mati kowe capik kowe. Ha. Ojo sampe. ini ora Sawangan. Ah. balik sik, Balik sik. aku tak maleh. Bener. Ya, tak semangat. Iya. Coba. Ojo jadi musuh apa Ancol. Durung dinawan kowe besok anake kawan. Sing ati. Amun kowe musuh kawan. Ati yo. Walau kabeh sewu
Dibukteno. Sing tumekane pati kowe apa aku? Yo. Yen kowe duwe ati seti apa mau? Duwe ati no moto. Ati pamungkas. Yo, bukteno kene. Saut-saut ta, Mas. Aku omong mbok saut. Kowe yo melu omong, aja nyuwat-nyawut. Ayo! Weh, apa aku? Yo! Dibukteno ning papan kene. Ayo! Gimana catus omong? Saya tidak belum ngomong. Ayo! Ajane kegagalan. Ngomong marah-marah, Mas. Kok ketoprak-ketoprak lho. Toprak belum ngomong. Iki jajane iso omong ta ora? Gimana iso omong? Omong! Yo, aku wani karo kowe, yo. Ayo! Dibukteno ning papan kene. Kowe apa aku? Ayo! Iki lho tabrak! Tabrak! Ngomong akeh. Toprak ora omong kan. Wis bayar 120 lho. Ora gelem ngomong. Bagaimana lho? Lolak kaya omong. Ijong ta ora? Toprak ora omong. Musa yo entak suarane. Jebul mong semono diapusi. Somono kan. Bener. Pancen kowe iso ngapusi aku. Nek kowe urung iso dipapah dipani lemah. Nah. Ayo. Nek kene. Dibukteno. Ngomong. Ngomong. Kamu tunggu mang lo kan? Mau aku mlebu kae ngomong. Aku metu kae ora ngomong. Wedhus. Ayo. Iki lho tabrak. Yen kowe wani. Iki lho. Ayo kan. Status lho. Oh, lembut. Atom. Kowe mlayu tron-tron, kowe mlayu. Ngomong karepmu ora karepmu. Opo? Sawangan bakal Aku sih. aku. Wah, Padha. Aku wong malih. aku ora malah. Nyapoke metu sik. Kesuwen aku ngenteni kan aku. Wis tukar karo mbok. Iki piye Mas Burek iki? Wes. Piye? Wis dadi. Yo. Sedekane aku ya. Siap ya. Aduh. Bacot
penasaran ah. Gelem iki, Bro. Langsung dicegah. Diwalik. Balik. Ojo kuatir, aku mulai bantuan. Siap. Bantuan. Niki lho Pak, niki lho. Niku kok iki sae. Hehehe